sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku cegat hatiku sambungku yen wajalu angrepo sarimmu kalawan karwamu Tamas kagema iki seki ure lestarine coba ngono kemari kepyok Mendah poyo yen sika urip lan nandika mesti kaya poyo terus bisa yono dika kang wis ana tasih sinerengan kanca-kanca karawitan Guntur Laras mapan wonten ing Candhenon griyanipun Mbah Katul. Ya Pak Tri. Masuk. Kalamun waro sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tadi iso njem Kaya ra bisa ngonsati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku ati bloko wekasane teman lara tresno nadyan adok yen kadulung nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodra sadreng lampahi yuk Ulo sawah sapa ngendut Jatan awan ati kang wis kepilut Saibab ngerasaku lamun bisa kecaketan seliramu katur kanca-kanca putra paring kesih kulit jarang laras kulit kita ketaken wonten ing griya boten mangke dalu ampun kesupen sedaya rombongan putra paring kesih kasuwun rawuh wonten griyanipun Mbak nggih iya gerombolan lho Mas atas barine ya gerombolan
batin iki anane tahan sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanti iso jenjem kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko wakasane teman loro tresno nadyan ado yen kadulu nanging cakep sajroning atiku nggonku nandhang tresno iki wis sinodrat sadeng lampahi kopine ditekke ula Pak ulane sapa nih ula sawah sapa ngendut datan obat ati kang mos kepilot saiki ngerasaku lamun bisa tetak-tetak seliramu Guntur Laras
ana ngendi si panjerina tak titipi kidung ageng nek jantung Ngetan lunglungan lan rerambatan amung swara ngrangken jiwaku tak titipi layang kiter tak sampir ki angin sumilir ora krasa sliramu tansah pikir wayang beto atiku singo terto saupama kapan boyo aku bisa tegem lintang renggo endahe rembulan aku samar kuatir lamun tak sengga sekara wekaring ora kang sengga ngelakan kampung tunggu tumite sing tirta kanggo neresi ngambara anembut nego ngitung lintang sedulur padang rembulan tak titipi ngendi si panjerina tak titipi hitung ageng ning jantung Rina wengi wewayangmu beto atiku Sino tirta saupama kapan boyo aku bisa ngelintang renggo endahe rembulan aku samar kuatir lamun tak sengga sekar wekaring ora kang sengga ngelakan kampung tunggu tumite sing tirta kanggo neresi luka
sakjroning atiku nalika sliramu tresno ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sampeyan karo sapa sak muni-munine tak suwun ayo Pak Gendul mana ya ning ati kok dadi ora apa-apa. Ayo sawuni-uni. Ditinggal dadine kangen ngoten ya, Pak Di. Aja lali pawelingku.
yen mendung tak isi capek gunung sawang tangga nyawang aku wis emoh nampa ora kelingan janjimu semono iki wis arep rubuh piye aku ora tetes saya kecil ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh matur nuwun ngaget terus pedes ora pedesan ayo Mbak Yolanda
Pak Bayan pariane apa Pak Bayane Pak Dewartono pinter wae. Ini parian tak pasake dulur tuwa iki lho. Ayo, parian. Kayu randura ono gale yen ralu nyuendah perel. Ya apa? Bayan pariane maju sini. Ayo. Siji-siji. Ayo. Kretek dawa nggo dalan becak. Sesek lara logro ra penak. Nganggo kathok lho. Nganggo kathok kuwi. Ayo, Mbak Katul ngendi? Bablas kayak kan ijo. Jolali lho. Ayo Mbak Yolanda. Pariamu sing apik ngono lho. Apa? Ayo Pak Bayan. Pak Dewartono sing sugih maju rene meneh. Oke aja sing negatif. Oh alah. Prengori ditugel-tugel. Nano ditugel-tugel. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing jalani. Ayo Dek ya. Pisan kasih. Dan ayo Mas Narto, giliran Mas Narto. Ayo. Ayo Pak RT. Pak Bayan. Oh, berarti Masur iki. Aja gertenggok terus liyane lho. Tanjung Perak kapale kobong ayo pinarak kamare kocok. Iya. Ayo Mas, kijing
Cek sekolah ta? Cek SMP, Pak. SMP. SMP. Dagangan. Iya. Aja dowah-wah iki SMP masalahe. Pak RT, Pak Harto aja dowah-wah. Ayo. Ayo, Dik. Tasih sinarangan kanca-kanca Guntur Lawas. Papan wonten ing Kanden griyanipun Batu Tio utawi Pak Katul juragan bakso. Suwing tusu welawase kowe ora pamit aku duh wong ayu papucanku aku susah mung kangen sliramu Rino wengi tak ati-ati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani
Thank you.